Wis ora ketang sak krempyangan Mbak Mimin Mbak Apri karo Mas Pentor tak aturi jumeneng ya. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca. Petuk atine rada gelap aja ngono Mas aja ngono kadung janji aku mengko gelap Sugeng enjing Mbak Mimin. Sugeng Mas Petro. Selamat pagi Dek Apri. Selamat pagi Mas Petro. Selamat pagi Pak Pentor. Selamat pagi, Ger. Waduh, Semar. Jadi Ayo niki arepa Jawa nek Nggih. ora menjadi musibah. Mboten. Ning malah ndadekake berkah. Nggih. Warga Ciro mriki. Mergo banyu ki penguripan. Laras. Yo, banyu ki penguripan. Wong bener. urip betahke banyu. Tanduran ya butuhke banyu. Kewan we ya mbutuhke banyu. Wong lair wong urip ning alam donya ki asale ya saka banyu. Banyu apa ta, Jas? Yo tegese banyu tirta ning kaweningan. Nggih. Mula ya banyu iki arepa udan umpamane ya. Nggih. Eneng wong goncengan pit montor cacahe 3. Nggih. Le siji nganggo mantol. Nggih. Dolalah udan angin. Nggih. Lah cah 3 iki le goncengane sing keproh wong pira? Ya mburi keproh kabeh no. Mantol siji tok apa pira? Mantol siji sing nganggo. Siji. Lah iya no. Goncengan telon. Heeh. Telon. Keproh. Sing Kuwi pro ora ya- kuwi ora keproh kabeh. Lah Terus piye? Udan angin kok. Oh. Tak kira nek udan banyu. Kudu banyu to. kudu banyu to. Boten. Ora udan Oh, angin. udane udan angin. Mesok kalah karo dagelan tuwa kok priyak dhewe. Wah, lho kalah senior kok nggih. Senior kok. Ganes sam njaluk sun meneh. Oh, alah. Oh, ganes arep disayang. Apa jak kurang tones ping bola bali bola ngono kok lho. Niki Pak Gatot Nggih, Mas. tasih kathah ing ngeparengan. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pepundhen-pepundhen Nggih. sepuh-sesepuh. Sembah Nggih. nuwun. Arepa Jawa ning tresna teng budaya Jawa. Leres estu, Mas. Nggih. Dateng wayang. Nggih. Nggih. Ah, nadyan napa ngandhap niku megung Nggih. ning mboten dados salangan. Sing Nggih. mirsani ya tetep anu Nggih. stay lho. Nggih to, Sing sami Obat nggih, Mbak. tresna. Buke kekalih niku mengke nek ngompol ya, Bu. Kok- Alah nggih. Ya. Nggih, ning anu kok kalih panitia sampun dipun antisipasi nginggil menika dipun paringi teratak. Ya. Nggih. Ning ngandhap apa-apa, Pak. Oh nggih. Nggih, nggih. Ngandhap sekolah. Oh ya aku nek guyu kae ngisor teles ya priya. Kok edan. Lah wedok kan ya tok kok ngekek-ngekek. Mbaya kowe iki mulai dikawekani. Nek Guyu wis gen ora terus sing nganggo pampers. lah jenenge Kak Padher ya Nek kowe iki kadang- ya ora pampers. Lah apa? Kayak keset. Lho jenenge wong Keset. wedok nek do kaya apri jek geguyu. Oh jek enom ngono mesti maido. Umur 50 munggah lho. Arep ning kamar mandi lho tekan gone wis entek ning dalan ya nglakoni kok. Lho mula aja ngepelekke kabeh iki nyepelekke nek urung tau nglakoni. Oh ya Nggih. dilakban. Ndekmu sing wis rusak kok kuwi ora. Oh. Kalih bawa-bawa Nggih, ngaten nggih. Mbak anu Mbak Apri. Nggih. Nggih. Ora ya karo tak leren. Nah, Nggih ta. Wis tenaga mung karek koret-koret. Leren tigang Sing dinten. penting anu Pak Gatot. Pripun? Paringi sehat bagas waras. Sehat, Mas. Bakunipun sehat nggih. Alhamdulillah ya. Sedhe lengkas Sehat. poso, Nggih, ngeposke rasa. nggih.
Ngibadah. Iya, Sampean Mbak. ya poso ta, Pak? Poso lho Ya aku. alhamdulillah Pak, saya tuwa digoleki apa to, Pak? Aku agar bulan Ramadan iki Ramadan. sasi poso iki ora tau pedhot. Eh, Le alhamdulillah. poso. Biasanya Jenengan niku nek wong tuwek banget kan jane pemerah poso ya ora apa-apa ning bayar fidyah atau pemerah kuat. Ya tetep poso jenengan. Tenan bulan Ramadan iki sasi poso Sasi yo poso. ora pedhot. Ora pedhot ya. Poso Jos. terus. Hah? Poso. Lek tak takok iki sasi poso iki ora pedhot. Oh, lah. Sasi poso ora pedhot. Maksud itu poso terus prei terus akeh posone ya ora pedhot Ya, sasal. telek. insyaallah. Aja turu. Anduwe. Sore kaki. Ana tiba nganglang jagat. Ayo Pak. Nyangking bokor kencan nan ne Bawa dibagi nyangking bokong rencanane, agak rencanane ra didit ya to Pak agak. nyangking bokor Oh. bokor ki nek jaman dhisik ki Kayak Ada, kendil, ada. kayak kendil ngono kae, kayak Ah. guci ngono kuwi. kok gusi Guci. Guci kok kendil ngono kae lho, Pak. Ada bokor iki. kae bokor Ayo Bu Mimin. Isine lendut. Anjay suaranya. Josis. Hebat ya, lu. Sandang kelawan pangan. Ayo Pak Pen. ya iku bagian nipo Cengkoke. anu Mas angon rasa dadi ambekan Oh nggih, nggih. monggo Mbak Pri Wong melek sabar rimo Lagamipun menapa? rengu. Oh rengu. Ah, nggih, monggo. Nggih, monggo dipun aturaken. Yo. Sejake ketan rengu enten apa niku dene sampun dangu dikakak ngaten sakniki kerbenten apa pancen sampun dasen Ing mongko prasetyaku nadyan geger wale waktu boten badhe linggo nanging kok ngene kaduwung gurine apa ya dite jodohne Bebesan saupama
pujiku. lali Ngerti to. Tanggap Sasmita kaya. Kowe Rama Dangdut. Saron. Pujiku. Yo. Terima kasih Ki Apri. Lagu-lagu lawas niku pancen hebat nggih Mas. Enak Nggih. penak dirungokke ya Pak. Nah iki Mergo le ngripta ya Nggih. Kuwi penting. Nggih. Kuwi penting. jenenge ruwah ki rak ngluru arwah. nggih. Kalih Mbak Ani, Mbak Winanti, Mbak Tika napa adik Fatimah Zahra? Lah kaya nom-nomane bojomu nok Lek. Asmanipun Mas sinten? Rio Rio. Andrianto. Oh Mas Rio Andrea. Iya, Pak. Napa polisi kok? Hah? Napa ngasta wonten kepolisian kok topine ngagem? Nggih. Oh. Wah, polisi bagian anu napa ngatur dalan. Oh. Hansip. Oh. Ngen ngapunten Mas Rio, Nggih. jenengan mang madhep mriku diluk, lerepane diunggah kesik. Nah. Alah, angger ira wong ayu kok melorot. Bulanen polisi tidur. Kok wis cubiyo aku. Udah. Aku positif thinking tenan lho iki mau. Positif thinking tenan lho aku. Bulanen polisi tidur. Asem. Monggo Mas Rio. Nggih, Lintang Asmara. Judulnya biasa kali. Diawali sih, Mbak. Diawali. Salaman kalih Pak Dalang. Nek petuk kula laput dimpuk men nggih. Nggih. Ya. Santai mawon. Nek polisi mbok ndelok bedile ora. Nek Wah, lek apa Napa? jogete? Wah, iya, iya. Iya, Iya. Iya, iya. Oh nggih. Iya. Oh, nggih. Makasih Pak Polisi. Makasih. Iya, trek. Dadah Pak Polisi. Niku mang cekel sing nyaron niku mang cekel Pak Polisi niku. Wah, jogete kaya nglinggo boto. Waduh. Wah nek mirsani setele jan kados polisi estu niku. Nggih. Penampilannya. Penampilane piyaine nggih Hebat. bagus lho Mas. Bagus, jos niku. Wah, Nggih. jan. Kuwi joget gelandang lapangan ya kuwi. Lah yang nganggo mengkal. Elek diapri ki mau apa urung ngerti no ki arep seneng karo Pak Polisi ki mau kok. Lek men to. Nggih. Aku wis ngerti dari awal ya. Oh, iya, toh. Kok le. Aku ya Nggih. iya. Apa aku ya ora rabun-rabun banget. Iya. Wah, Eh, katoke keproh barang ya nekmat ae pokoke. nggih, wah semangat kok.
Nggih. Oh, linggene kono. Pun arep nyaron, arep nyaron. Wah. Oh, golek nggon asat. Ngenteni adik, iya. Woi, nabuh barang. Wah. Nabuh barang yo. Apik. Malah maiso daun pulus ngono kok malah. Lah malah apik Pak polisi karo gini. Lah ya karo Ganes malah Pak polisi. Nek Ganes rada ngesut ki Pak polisi mah tertib. Tertib lho. Nggih. Tun sopan piyaine. Nggih, piyane sopan nggih. Nggih. Ah, jan nggih. Ini harap seneng. Dan aplikasi jaluk nomor WA-ne ora umum. Jaluk nomor WA-ne lek kok yo anu Pri. Yo nganggo meremelek. Apane ora kecelek no. Ngono ya ngono. Kuwi didusi sedina ping 3 wis patut. Tak jago anggere kon meneng ae ya patut Pri. Kuwi. Yo jenenge wong donya ki werna-werna nggih Mas. Nggih. Mesti paringi Punya kelebihan, punya kekurangan. Nggih. Lho ngoten niku mah netral lho. netral. Gitu. Aku karo maling malah wedi yo. Ning kanane ora dihisap lho, Jes. Kok wedi karo maling. Oh, kuwi malah le mlayu. Yo paranipun dos pundi? Pak? Nggih, lagu-lagu. Dangdut lagi. Nggih. Ya. Nggih. Siapa? Enggak ae ra. Nggih. Ndak Fatimah Zahra. Ya. Pak Dewi Pinter legah ora apa-apa Pak Dewi. Oh, siap. Legah ae, legah ora apa-apa. Yang ki Oh, sate dimerdikake. mawon, nggih. Sing penting kok kayamu penduduk kayaknya Bunda, wis jangan lenggah bae. Oh iya, Bun. Ya Allah, wong Legah mawon, tua-tua. Pak Dewi Pinter ora apa-apa. Nggih, Bun, bunek. Wong tua-tua lucu ya. Oh, jenengan lenggah kula pun lega Pak Dewi. Ayo dhewe duet lek. Ah, duet Mbak Mimin Apa, duo Nak? sinden. Katresnan sejati. Wed. Oke, boleh. Ya, Mas Wadi, Pak lihat DP adik dong. Pak Dependari seksi zaman aku cek ngamen ning pengging lho Ten nggoni Pengging. beliau. Nggih. Niki ya Pak, zaman aku. Oh, cek- rene niku cek rekoso jaluk-jaluk mimin ya, niku. Pak. Nggih to. Ampun didelok tata gelar sakniki. Nggih, rumiyin nggih. Anggere pas udan ngeten iki mampir tenggene kula terjuk teh. Ra entuk duit ya Pak ngamen ning pengging ya. Mesti ae tak kepruk ora. Gane sih Allah. Zaman ngamen niku jenenge dudu Mimin, Sinten? Putri Putri. Mutiara Retak. Oh. Berarti nih, pokoknya bapak kembalane udah aku put ngono, putri. Anu to, riyen ngamen kangge icik-icik ngeten lho. Rumiyin. Oh, riyen, yo. Saya pun buatin sah mawon punya ngeten. Mas Gatot, aku rewo jenenge. Riyen jenenge wah Mbak Putri ngoten kondang. Putri atau Pak, jenenge Putri Oh, ngono. alah. Mimin ki rak sapa lek saiki, bapaknya Putri kok Klaten ngono saku. Mbak Putri, wah Mbak gane Putri. puteran. Putri orang gombah kok Putri tok. Nggih, Mas monggo Wadi. katresnan sejati ya. Nggih, terima kasih katresnan Sampun. sejati sampun diaturke. Sampun lumadi Nggih. ingkang dereng Mbak Tika. Mbak Tika monggo Nggih. berdiri langsung aja. Yo. Yuk berpacu Mbak dalam Tika. melodi Mbak yuk. Tika. Yuk. Biar hebat. Yang di sana request lagu apa, Allah. Abang? Kabeh. Nggih. Iya, nggih. Mbak pengen dirombong ki hawane. Apa, Kak? Geng-geng. Mbak geng-beng. Lo anu lo. Kalau Mas request lagu itu Lagune loh. napa, Mas? Lanang tenan. Lho, Lanang layak- tenan. layak, Lanang Lagu iki ana piro? lanang tenan. Sing nyanyi sapa? Ada. Oh. Oh, yang nyanyi si Gemoy. Oh iya. Oke. Ya udah nanti dibaptis Bude. Ya Allah. Mosok kalah karo Pak Polisi. Pak Polisi wani loh. Manut, Mbak. Nggih. Sing gayeng. Monggo napa, Mbak? Ikut Mbak Tika aja. Bukit berbunga. Woi, bukit berbunga. Nggih. Ora Pak. Bukit berbulu, monggo. Tok, Mbak. Monggo lagi nggih, lagunya. Onje nggih, keparengipun dos pundi Mas Petruk? Setunggal lagu. Nggih, satu lagi. Nggih. Ingkang gumyak ngaten. Nggih, Mbak Win. Mbak Win, monggo Monggo. jumeneng, Mbak Satu Win. lagi. Monggo, lagune napa Mbak Win? Kesandung asmara nggih. Wih, nggih. Sambung asmara ya? Kesandung. Kesandung asmara. Oh, kesandung asmara, nggih. Kesandung asmara Mas Wahadi. Monggo dipun aturaken yo.
Nanti Mbak Mimin, Mbak Nggih. Apri menika sampun dungkap jam 2:30. Oh, nggih. Nggih, panjenengan mang paring amang matur kalian para warga mriki, Nggih. Mbak, kangge Manteng para penutupan. warga Cira Keden Pedan kalian Pak E. Nggih. Nggih. Mbok brison kula kalian Pak E kali Dik Apri kepanggih Kang Nujuprono saestu mugi kersa bedah tangguling samudra pangsami. Nggih. Mugi-mugi sami sehat sejahanipun. Amin. Bejo donya bejo akhiratipun pepanggihan malih Taun taun ngajeng. ngajeng. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, mangke rahayu sedayanipun Nggih, keluarga amin, Keden. amin, amin, amin. Nggih, yo. Yo nutuk enakon yo, Swendara yo. Ketlenganing kalang wana klor pandam muncar dinondor gegoneng surem surutan padang kasoran pajaring ing menawi kula waspadaken kados pukulun Narada ingkang kepareng rawuh wonten papan mriki sajak sumengko pengawak bojro rewuhipun pukulun Narada. Praginjong, praginjong. Pak Pong kali codadi guru sing gawe. Lah iki mangke ninggir Danapati. Ndadekno sumurup bubar wae ratu Ngalengka Prabu Dasamuka bubar wae sumanana ngarsaning abdi guru. Ingkang wigati bakal nyuwun katrangan apa? Ana ing Kaiwangan Suralaya kuwi ana kembang ingkang aran Kembang Dewaretna ingkang minangka dadi pengapesaning para rewanda banjur adi guru rada keweran jroning penggali anggone bakal golek pangreka daya kamangka yen to Kembang Dewaretna mau diparingake marang Dasamuka Kaiwangan bakal diobrak-abrik. Yen to Kembang Dewaretna ora diparingake kalawan si Dasamuka Kaiwangan bakal diobrak-abrik dening Dasamuka banjur adi guru paring dawuh marang Dasamuka yen to Kembang Dewaretna ingkang kepareng reksa ora ana liya kejaba mung jeneng sira Anggir Danapati ora saranta Dasamuka banjur mak brubut lunga saka ing Kaiwangan. Lah iki mengko menawa Dasamuka yen nganti teka ana papan kene mangsa bor nganggon kita gawe cara Kembang Dewaretna supaya ora oncat saka ing papan kene Purbawasesa sak utuhe ndak pasrahke kalawan jeneng kita Anggir Danapati. Nggih menawi tetela mekaten boten langkung iswaken dawuh pukulun. Kere-kere genyolir Prabata abang kawalagar mangguhing mungsuh
Amin tolawan anggur lero sing nabdo kadya sira nubruk-nubruk inggih ora mengko Kakang Danawati aja kaget aku Dasamuka ingkang prapta ana ing papan kene iya Yai Prabu Dasamuka padha becik sak praptamu ana ing papan kene Yai ya becik tekaku ora ana alang sawijapa Kakang. Dina iki aku bisa ketemu kelawan Kakang Danawati rumangsa aja to negaramu tak bedah. Kowe tak pateni kowe bakal kelakon dadi dewa ana papan kene. Ngene Kang. Ingkang sepisan anggonku teka ana sadurunge Dasamuka teka ana papan kene marang Kakang Danawati. Banjur ing prapta ana papan kene. Mula tekaku ing kene bakal njaluk wujuding kembang Dewa Retna. Yai, piye? Sing gedhe pangapuramu. Kepeksa pun Kakang ora bisa ngulungake wujuding kembang Dewa Retna kuwi mau. Gosik. Gosik to, Kang. Dasamuka wis antuk ide palihan Sang Hyang Jagat Girinata. Mula dina iki kembange maragake ulungna. Ulungna marang Dasamuka. Bakal boyong ana negara Ngalengka. Yai, piye? Mawantu-wantu dawuh Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa wae ora dikeparengake ngampil wujuding kembang Dewa Retna yen to ora panjenenganing pukulun dhewe mula gandeng ingkang teka ana papan kene kuwi sadya aja kurang ing pangapuramu pun Kakang ora bisa ngulungake wujuding kembang Dewa Retna. Wah, biangsa telek. Jajaman tapler kena tap doko yayasune bi netra kocak ngontaran Kakang Danawati apa kowe lali watake Dasamuka? Aku iki apamu? Aku iki klebu adimu dhewe ewadene kowe mung dijaluki wujuding kembang wae kok lemu. Suwala aja kowe mbiyen ora tak pateni negara mak bedhah. Ora bakal kelakon dadi dewa ning kayangan iki. Wah sing rembug kembang Dewa Retna tetep tak kuku. Wah, kelakon mati pindho dening aku.
Mati. Oh. Waduh, mati aku. Ah. Wah. Wah. Oh. Wah. Mati. Mati. Ah. Wah. Kekek. Ah. Ah. Mutiar wira. Ah. Ah. Wah. Regincong, papepong. Kali Codedi guru sing gawe. Darawati jenenge Tabanda Yudha kalawan Adi Musi. Dasamuka ditibani siung pengawit. Nganti ngletak njer papah depani Bantara tanpa eling. Ya. Jeneng ulun Bathara Antaradya bakal paring pitulungan marang jeneng kita ya. Bakal tak tawani daya ingkang linuhe banyu penguripan supaya kowe bisa walaya jati temen nirmala nggih. Walah bareng kowe tak wenehi wujuding banyu penguripan kowe bisa urip maneh. Darmadi nuwun wonten timbalan ing ngadhewe kula. Jeneng kita Katrimandan, kasesring yudha perang tanding kelawan Adi Musi Dasamuka. Kemangga abot apa kang dadi sesanggemanmu supaya ngreksa kelawan wujuding kembang Dewaretna. Dene iki mangga jeneng kita Danapati Lena tan wurunga kembang Dewaretna dicidra dening Si Dasamuka bakal ndadekake gara-garaning kayangan maragake singkirna Dasamuka bacut nang nggonmu Bantayuda nggih pukulun. Wah, kowe isih urip. Bisa urip meneh Kakang Danapati. Pancen ora kena sira ngenteng kadidayanmu. Wah. Serep nyawamu. Ya gak sengkake kelakon mati bendho dening Dasamuka. Wah. Mati! Wah! Mutiar! Wah! Hei!
Jrebabah dempani bantul nalindring alengka Prabu Dasamuka. Wasana sang Dasamuka mapek ngaji Jaya Kawijayan. Saking dayaning ngaji Pancasanya. Umrika sang Dasamuka saged gesang malih Prabu Dasamuka. He, Kakang Danawati. Wah! Mati ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Wah! Waduh! Pecah malih sang Dasamuka.